Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kepanggil malih kali channel Guang Rujak. Nah, malam hari ini aku karo Mas Rudi arep nyate pemirsa. Iki Mas Rudi lagi mandi. Mungkin bar mandi wonge tak kon nyiapno bakarane ning kono ben disiap-siapno. Iki aku nyiapno bumbune dhisik. Arep gawe bumbu sambal kecap. Brambang nggo brambang sithik wae. Iris brambang. Nek kurang irisnya. Oke, brambang karo tomat mau tak cuci ya. Tomat diiris dadu. Ini kecap tak suntak ning mangkok, bumbune terus dimasukno. Pertama aku gawe bumbu kecap dhisik, nggo nek dimau tak tambahi iki cuka sithik ae, terus keju tomat tambah keju juga sedep ya. Kayak imoto berhubung kecapnya wis asin ora pakai gula, cuma pakai imoto, brambang, tomat karo mrica tak uleg sik tapi jadi yo ono mrica bubuk bisa murah. Dicoba bubuk. Gak nggo lombok aku pemirsa. Lagi narak lombok. Nek mrica iso pedes iki gak sampai suwe, nek lombok kan suwe. Lumayan lah, sama ini harus pedes. Ini gawe bumbu sate. Ki ngono tak diamno dhisik. Mergo apa? Aku gawe bumbune sik ben ora amis. Soalnya bar iki kan arep dienggo les-les dagingnya. Bumbu celup. Nah, kita selanjutnya gawe bumbu celup. Terima tak kei tumbar karo mrica. Terus kecap. Coba bentuknya.
sisa-sisa terakhir itu. Tadi bu, anu saya pemirsa sendok. Ki enek daging ya, wis tak cincang dadu. Kok karek nyundui. Kok pengen bu sendok nisik. Ki. Waktunya nyundui sate. Tak buat banyune sih. Iki sate daging sapi. Neng kene daging sapi sekilo iku 125.000. Nek ning daerah pemirsa piro? Bisa komen di bawah ya. Mari kan rego beda-beda. Enek sing 150 sekilo, enek sing 120. Nek ning kene khusus di daerah Sulawesi 125.000 per kilo. Ning desaku mbok piro? Aku yo urung takon-takon karo mae regane. Beda-beda. Ning kene iki daging wedhus, daging kambingnya aku urung ketemu. Urung pernah nemoni. Paling yo daging sapi, daging babi ngono kae. Iki sapi. Aku gawe tusukane rada panjang ya. Ben marem. Ngono nek tumbas ning bakul-bakul kan isine piro wae? 4. Isine 4 iki
Nek ra 5 regane kuwi sakmono 5.000 sak sunduke ning daerah. 10 sunduk iki wis 50.000. Tapi pas usum-usum daging ngono kae yo 3.000 sak sunduk. Pas daging murah ngono kae. Nek daging angel lumayan sak sunduke 5.000. Simpel-simpel wae ben gak patekan. Nek bumbune simpel iki dagingnya luwih krasa luwih enak. Jadi yo pengen gawe sate marangi ngono kae. Jujur aku urung pernah sing jenenge mangan sate marangi. Wong kuwi rasane koyo piye? Urung pernah mangan. Sing pernah tak pangan iku sate taichan ayam. Nah iku menurutku ya sate taichan iki luwih enak sate ayam sing bumbu kacang. Soale sate taichan kan iku koyo bener-bener daging dibakar terima gurih dok rasane. Karo dikei sambel lombok. Dia luwih seneng iku apa sate kacang. Nek ning daerah Sragen iki sate kacang sing paling enak ini ngarepe hotel opo wae. Ngarepe hotel pokoknya kuwi enak banget, dagingnya gede-gede pemirsa. Murah. Supaya untuk pakai daging sok gede-gede mungkin berarti bakule badi ora. Rasanya yo jos tenan. Nah, wis aku lewat. Ya gak apa-apa. Aku lagi es teh. Ayo, masih. Iji ono air iki. Iya, iso enek air nek gak apa. Oh, tak buat air yo iso enek. Iki ngono Masudi aduse isek ning WC darurat pemirsa. Urung ganti. Gini ya. Hah? Terus gini. Sulek gini. Iya, cetek geni ndang. Jatahmu cetek geni. Oke. Aku gak iso iku piye carane nek cetek geni paling gak iso. Gaji udah. Gaji. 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 Iya, enek. Gaji tok iku. Nah, Aku piro to, Dek? soalnya digoreng. Ki awake ya, ndang gak entek.
ceger. Kecap itu coba. Kamu Tak yang gede. cukup wis. Coba. Iya. Kamu dipinkan dengan loh. Di tempat sate ini nggak sekolah toh. Terus Dulu ini ke ono kok. Wis dirasik kamu kabeh. dewe. Gimana cara itu? Pembahasan enggak Bang? Tapi aku belum pembahasan. Kok tak cak ini? Wis kayak nek ra apa kan nganggo batu bata. Waktu itu nek. Nek nganggo herbal malah penak. Tapi gue yang ngering kesini gue Gampang. Nanti baru ngasih sampean. tak ring kesini. Mantap ini. Tutup yang turunnya. Di wis bisa om. Gak bisa sih. Ya, kok dilanjut lah ya soalnya bisa. Wis ya. Ya. Aman guys. Oke, siap no. Bakaran iki pemirsa. Siapnya Mas Rudi. Jadi alasnya mas apa gini? Nek aran seng. Iya bener. SBS. Ki SBS pemirsa. Ayo SBS. Ben apa Mas iki fungsinya Mas? Sini kan gak pernah pakai sini bisa. Oh. Makanya tak kayak seng. Ben gak kena aune gitu. Iya. Kena bakat kan nenek anu nek toh. Kena aune. Enak katak-katak kayak gini, aku main orang cocok di sini. Oh bisa. Peletikan geni. Iya. Carane ngono ta? Disukai. Aslinya nganggo minyak tapi gak minyak ini wis. Minyak goreng iso. Masuk gak Iya. usah. Iki ya. Duh, tenan gak ngapusi aku iso minyak goreng. 2 kilo wis panas. Tambah saja. Happy untuk semuanya. Apa ya? Malam minggu ya. Malam minggu, malam Selasa rek. Malam minggu. Masa ya? Lah aku ndik mau anre. Yang anggap malam minggu. Yo. Untungnya ra udan ya. Biasanya amin iki wis krimis tok sih. Angin banter lah. Berapa persen wis dino turu ya, Dik? Ini udan terus ngono urung sempat. Ya, sambil menunggu anu gemini makan, aku tak lanjut. Ini suara anak minyak ya. Aku tak lanjut anu Dua sih. sampai kemarin? Apa nih? Kemarin 2 sampai. Iya, aku tak lanjut iku lho, nundui. Ki satene wis siap untuk dibakar pemirsa lho, wis enak untuk pirang tusuk iki. Relupat monem pitu wolu 16 tusuk iki. Kayak bumbune terus aku mau bar godhog. Nah, bar godhog timun karo godhog jagung. Semateng ki engko karek maem. Aku yo pengen bakar jagung biring iki engko tak bakar ya. Kok wae. Ki bumbune cukup sakmene wae. Kok nek wis meresap dagingnya matang wis bumbune masuk iki. Oke, lanjut. Kita bakar dulu satenya. Mas Rudi gak apa-apa. Aku kok cedak ya. Mas Rudi lagi gawe wawo lagi berhasil gawe. Ternyata yo lincah tenan wae. Iya, kadang Tukang aduh, pembakar sate. oh, mau warung banget. Marung tenanan. Sate nih. Iya, iki satene. Ono lho ya. Ah, iki satene yo. Iki kameraku rodok bluruk ngene iki pemirsa. Sik tak edit sik. Nah, enak yo ketok. Wah, insyaallah ngeblas HP. Yuk, mulai yuk. Mulai ditoto iki. Ben iki awur-awuran kok carane. Jole sih udah gitu ya. Engko sering. Iya, gak tuku sere aku mau. Ya dunia apa mau? Ini
merica karo tumbar tempe ireng sak Kretek-kretek ya. Oh, gak kretek-kretek ini. Kucing Cek. mulai kucing agar mampu mulai Tikus. tikus oke iki bakarin yang herbal iki ngarepos Itu lagunya Pak Anu tuh masa di copyright ya? Pokok channel ya? Eh? Lagunya itu apa sih? Saya ngitung ngoseng dulu ya. lagi lo cepet gosong rambut balik kipas itu Aku bagian ngipasi sampai sepanjang malam. Tetap makan sampai kita. Cik amat di kayak ini kok. Amat 10 juta. 10 sudu Jadi omahnya orang iso sampai nek kok cedak ya pemirsa yo adoan ini malah gak ketok mbak kari di ini bernyati koyok ini yo rasanya iya mantap ora ya mantap. itu sendiri dagingnya masak apa ya enak satu lagi kita aku banyak ke kamera ini rodok ya boh Ini tak boleh satu saja. gak usah sak wonge yo sepenting saat ini saya gak menggodang ini kameranya jangan rajin malah blerok kameranya kosong Oh, ini tidak ketok marang main nih kamera. ya ya padahal yang aslinya marung api ya yo saat ini ya api yo Sate meduru iki. meduro saat ini wong Jawa Oh iya, sate meduru. sate bloro Ini ya. Kalau wah sate tuh dari ali kok ini apa ini? nah blero yes kita oh kadoan nek Sampai juga mulai. mungkin aku kita saat ini yang kosong dulu Boleh berkecap beliau ini. ini jangan dari langsung dhuwur dua tuh Ini bisa nyari deh. Jangan kalau menjualnya kayak itu tak nanti nyala beli ya. tak beli saya ngutang Lu sama tak mau beli es teh? Sama es teh tak? enggak enek jagung tak ketok guys Jadi malam mau baik sih. Selasa Sangat kamu tanggal ini. Mau kerja ya? aduh ya.
Kosong ini guys. Tapi kayak gini ya, bikin merasa jernih satu-satu. Iya. Gue akan ini paling belum lagi. Belum. Mari dulu mulai kampung kok. Mulai kampung, wajah sekolah atau apa kan? Sekolah medis. Cepet ya. Cepat iki wawone gede ya. Sendiri kontek. Siate. Gue iki dintekno kok nek kurang bakar. Bakar. Kita ngomongnya. Terus tenang. Satu nih ketokno ngarep kamera. Ya, ngarep kono. Sate Ora ketok sing jelas. ini. Ah. Kurang mateng. Enak sih gosong iki kurang mateng. Ini gosong enak. Kobong ngono nih. Ini kok mateng nih. Apa iya rambutku kecipu iya ya? Sedih. Iki Oh, bisa mentah HP masuk ora. Ora ya, ternyata. Tetap tangannya. Aku sih gosong ini. Oh. Jos tenang. Ini kalau kurang satu ini mana? Ini pilih foto sate yuk. Enaknya sate ayam. Sate ayamnya Pendur. jahit. Aku gak fokus. Nah apa tuh? Kelompok. Gak maskeran loh. Biasa tuh lagi uji. Aku tak apa ya. Bener-bener kok nih pasti. Gak ada haram. Tarik kembali. Tapi gosong ini kan loh. Ini loh. Ayo murah. Ayes. Baik. Duh, kayak gini loh, mantap. Hah? Sok enak gosong ini. Enak. Mau disunduk kok nek bakar. Kurang porsi dikit. Iki rong porsi nek. Lah 16 sih. Cepat. Sini 20. Tapi gede-gede. Wah, ini. Sitok terus dong. Stok 10.000 ya. Coba terus itu. Ora lah. Capek-capek. Terus tuh. Cek sitok nang bisa. Kosong. Oh, sudah nomen nih.
Aduh. Ngobrol deh, kalau sate itu oleh ngobrol. Wes masak nasi kuku. Wis. Oke guys, ini satenya guys. Tuh. Tak ketok kue nek tak pilih kue. Iki lagi sibuk bakar. Oh, kosong dikit. Awak iki golek sate nek sate ayam ya. Iya. Ada yang mau ini lagi pokoknya. Paling suara motor sih ya. Kosong. Makasih. Aku emosi nih, malik sih kan. Duwe nasi. Terus diatur. Blok dulu. Biar tak jalan juga kelihatan. Kayak ikannya. Sampai newo toh. Ini lagi pas. Enggak. Aman. Ini bro. Wis. Kosong banget ini, Cik. Kosong ini. Seneng. Seneng nak kosong. Oke. Yes. Diungkas. Diungkas ya. Mati. Kosong ya. Hati ini saya kesukaan koyo ibu-ibu. Mati sih. Ah.